Halo Rek, iki ceritane aku pas liburan nang Kediri. Terus iki dina Minggu, aku ngejak ibu ambek keluarga kecilku lah liburan. Iki ceritane liburan nang Marwah 3. Iku papaku, iku mbakku, iki adikku sing lanang. Lah iku budeku. Terus iku mbokku karo mbak ponakan. Nah iku kerucil-kerucilan ponakanku, terus sing wedok iku anakku. Terus iki njajal nang Marwah 3 iki pertama kali kabeh. Tole kayak wong desa lah, lagi mlebu ya. Tapi yo apik banget Marwah 3 yo. Terus iki ndelok-ndelok wis kaya kerajaan ae. Terus pertama kali mlebu sing nggarai salfok, mbakku narik njaluk selfie, njaluk foto-foto ana dekore ngono kuwi kok dekor manten. Nah awak dhewe foto-foto dhisik nang kono. Lah kuwi mbakku mbek anake. Ternyata sing sebelah kanan nih ono tempat karaoke nih, wis kaya kena gawe reunian. Terus iki awak dhewe sadurunge mlebu adoh kudu mbayar tiket dhisik ya Rek. Tikete per wong murah ae mek 10.000. Nah iki bayar dhisik, bareng bayar di jaluk wong eneh. Nah iki delon ibu papa wong-wong padha fokus tolong ngiwon-ngiwon apik yo. Diarani pertama kali mlebu pastinya kaya wong desa lah. Lho delokne kalau kaya istanane kaya istana kerajaan ngono kae. Lah iki nang jerone iki ono gazebo-gazebone gawe tempat istirahat, tempat mangan-mangan, bondrot ya oleh nang kene ya bolo. Terus iki anak-anak kecil iki njaluk renang. Nang kene ono nggon renange. Nah, deloken gek nggon renang iki iyu banget. Iki lelek di celupno nang kono bocah-bocah pasti awet pirang-pirangane jam. Sing nunggoni sing kesel. Terus iki awak dhewe menjelajah nang ndukur iku mang mlebu sing kaya istana iku mang ya bolo. Lho kok deloken nggon-nggone adem, enak kayak keluarga-keluarga lah. Lungguh-lungguh. Golek luwe ya garek pesen. Ono restorane juga. Lho apik iki pemandangan tutuk ndukur ngasih diser lho kaya ngono. Iki wesi-wesi kabeh ya. Bangunane iki jan. Dadi kena udan, kena panas aman. Nah iki delok ya dhewe delok dhisik menjelajah mendukur. Nah iki aku ndelok bangunane sing kaya istana iku mang sampai pucuk iku tak delok irek. Dadi aku mubeng ndukur mbuh tingkate ono piro gak ngitung aku. Terus karo aku ngejak adikku ambek mbakku ayo golek panganan lah. Luwe aku mudhun. Nah iki aku ambek adikku ambek mbakku metu. Ternyata restorannya nang jobone ngarepe tiket iku mang. Dadi adikku kudu metu dulu pesen panganan lengkap dan panganannya enak juga sih, gak mengecewakan. Nah iki tibake aku salah nggon sih. Iki sing nggon cemilan-cemilan. Terus diarahno bakule. Ku nang kene Mbak, panganane iku nang ngarep lo tiket ngono. Ya wis aku langsung metu neh. Diarani pertama kali yo Rek. Dadi yo salah ya ora apa-apa lah. Mending bertanya timbang tersesat di jalan.
Nah iki tibake wong-wong ngejak nang tempat kedua bermangan wareg iko mang nang nggon kemang genti pindah nang tempat kedua iki ternyata njaluk numpak kapal apa ketek ya ngene iki ngarane pokoke ngono lah tiba seru banget rek sensasine iku wong penumpange genah wedi ya cerik-cerik ngendron nggo lambene mbakku bengok koyo ngono malah sing nyetir Pak Lee iki malah digoyang-goyangno koyo seneng ngrungokno jerit-jeritane wong wedok dadi malah digoyang-goyang tapi seru banget pasti bener lek mulai nang Kedirine kena dibaleni sih. Nah iki aku guyu apa pokoknya seru lah. Kok bocil-bocil ya podo seneng. Nah iki mbokku gak melok numpak soalnya mbiyen wis tau dadi wis kapok. Nah iki tibane wis mandek apa urung ki? Oh iki arep budale. Iki arep budale podo ya koyak sing nyopir lho. Tapi seru sih. Dan jarine bakule dijamin orang guling kok. Jadi ya dinikmati ae. Tapi seru banget. Nah, kamang wis mari ganti aku numpak nang wahana apa iki kayak kereta-keretaan. Iki ibuku tak peksa soalnya pertama kali jadi ben ngrasakno. Iki anakku ambek ponakanku padha seneng numpak. Soalnya pertama kali ya gurung ngerti bahayane. Nah iki ya ibuku nang ngarep aku nang mburi dhewe karo Mbak. Delok nang ekspresine ya rek. Baru nang kene aku gak iso meneng guyu sing tak guyu mek ibu tok soalnya nang ngarepku bengok dadi wetengku kaku masih ibu iki untuk 3 putaran dadi nikmatono ekspresine ibuku. Nah iku pas kenceng jeglongan iku mang asline dibuanterno karo supir rek. Jan lek iki aku kapok sih pisan tok wis gak pengen numpak neh. Soale supire ya enggak plek iso di buanterno seru wong-wong padha wedi. Nah iki pas modoki ibuku lemes wis gak iso mudhun. Lah aku ambek wong-wong ngakak gak iso meneng. Dadi diwasi wong-wong samping-sampingi batene nyapa sih arek kok guyu wae gak ngrasakno ngowel apa piye dadi diwasi bakule ae wis bene lah jenenge wong desa ya ibu gak iso mudhun dadi tak tulungi iki lemes soalnya iki di takone adekku piye rasane bu ibu bangga guyu wae gak iso jawab tapi kok seneng banget kan pengalaman yang tidak akan terlupakan kayak numpak loler kol lah pokoknya ngono lah. Nah iki sing ketiga iki numpak apa perosotan warna-warni lho rek nah
iya asline mek cetek sih mek titik. Tapi basan pas arepe mudhun koyo gak enek rime dadi padha bengok kabeh. Iku aku bareng mbak karo mbak ponakanku sijine dadi wong telu bareng. Iki sing lek wahana iki ibuku gak gelem melu, nguasi tok wis merinding jare. Lho iki lho anakku ambek ponakanku wani. Le. Malah seru. Nah, iku giliranku. Tuh, pas iki ya. Seru pol. Ya wis ngono ya rek, keseruan kita di hari Minggu liburan ning Kediri. Ning tempat wisata sing pertama Kemang nang Marwah 3, terus yang kedua nang Gronjong Wariti. Akeh apa wahanane Kemang. Pantengi terus video-video liburanku mbek keluargaku. Aja bosen-bosen ndelok. Next engko video liburan tak share terus ke kalian. Sampai jumpa di lain hari.